Sinau basa Jawa bareng Bu Ais. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng para siswa, ketemu maneh ing pasinaon basa Jawa bareng Bu Ais. Muga-muga bocah-bocah tansah pinaringan kasarasan, diadohake saka maneka warna bebaya lan penyakit mligine saka sumebare virus corona. Ing pasinaon dina iki, awake dhewe arep nyinaoni bab serat wulang reh pupuh gambuh. Kepiye jangkepe? Yuk disemak kanthi permati. Kompetensi dasar 3.2 menelaah teks piwulang serat wulang reh pupuh gambuh. Serat wulang reh yaiku karya sastra Jawa kang isine pitutur lan awujud tembang Jawa. Wulang reh dianggit dening Sri Susuhunan Pakubuwana kaping 4. Ing sajeroning serat wulang reh ngemot tembang macapat. Tembang macapat yaiku puisi Jawa tradisional kang kaiket dening paugeran guru gatra, guru lagu, lan guru wilangan. Tembang macapat cacahe ana 11, yaiku Masku Mambang, Micil, Sinom, Kinanthi, Asmarandana, Gambuh, Dandang Kula, Durma, Pangkur, Megatruh, lan Pucung. Ing pasinaon iki arep diandharake tembang gambuh. Tembang gambuh duwe paugeran yaiku guru gatra ana 5 gatra, guru wilangan 7, 10, 12, 8, 8, guru lagu uu, i, u, o. Watake tembang gambuh yaiku lugas lan bloko. Sasmitane tembang gambuh yaiku gambuh, jumbuh, tambuh. Semaen tembang macapat gambuh pada 1 lan 2 iki kanthi permati. Sekar gambuh ping 4 kang cinatur pola kang kelantur tanpa tutur katulo-tulo katali kadaluwarsa katutuh kapatuh padati awon padha kalih aja nganti kebanjur barang pola engkang ora jujur yen kebanjur sayekti kucur tanpa becik ngupaya iku
kang sayektos. Tembang gambuh pada 1 lan 2 iku ngemot pitutur luhur yaiku aja nglakoni tumindak nglantur lan ora jujur amarga bakal cilaka lan ora apik. Mula kudu bisa golek pitutur kang sejati. Nah, bocah-bocah, iku mau pasinaon bab serat ulang reh pupuh gambuh. Kaajab, bocah-bocah iso mangerteni isine tembang gambuh pada 1 lan 2. Uga bisa ngecakake pitutur luhur ana ing padatan saben dinane. Cukup semene pasinaon basa Jawa bareng Bu Ais dina iki. Aja lali tetep jaga karesikan, jaga kasarasan, lan matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.